Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa, akhirnya lek mes mulai juga saka ngarit karo Nojo Lombok jere pemirsa. Dadine ngantek awan ora sida esuk bar ngarit jere. Dadak iki mau mara muni nek aku tak ambek Nojo kaya ngono. Dadi iki ya pemirsa. Arep tilik Mbah Martun di perjalanan ki metu jurang Tengklik. Dadi niki engko ya tergantung engko pemirsa. Panase ter soalnya pas bar beduk. Ini menuju Dong Talang neratas metu jurang Tengklik. Aku nek ngarani Gunung Kunci. Hah? Yo. Hah? Mlaku? Yo. Yo gelem lek aku lek. Tapi awakmu apa dalane ora? Awakmu apa dalane ora? Aduh, lah aku gak roh iki. Anu Yanti wis entuk kunci akeh kok, Lek. Yo. Lho, payu piro? Anak ame balik kok. Tapi iki ya enak kerja ya nyekek so bocah. Enake kuwi. Mari duwe dinggo status. Entuk akeh kok. Tapi malah gede. Lah iya ning ember. Tapi yo nek kerjalan ora penak kerja lu. Kunci ngentekno tenaga kok. Tenagane ora mung pisan pindho lek mek kunci mek so bocah. Lha yo tak ngono. Untuk mie klendran. Tapi renes lek terah yo kunci yo. Wah, lek lame ape tandur lho. Aku tek gak duwe sak lek. Gak duwe sak digegem ae gawah. Hah? Kowe duwe lek? Aku gak duwe lek. Mosok leren buka daster ngene. Engko nek omong nek leren jagongan piye? Ya tak bukake dasterku. Lho iki guys. Pemandangane nek dari bawah lho. Kae munggah ra kaprah iki ngomliye. Nek kon dhuwur mengisor. Lah iki omahe lek lami. Nah, wis engko dilanjut sampai gone kono. Soalnya ya apa lumayan munggos. Hah? Iya, lo guys. Iki pemirsa, mae wis teko Dong Talang. Lah iki mau sepurane soalnya Ramadan lagi turu. Maksudnya ben turu yang ngono pemirsa yo. Jadi iki mae alhamdulillah ketemu karo anake sing merantau ning Jakarta. Jadi kok mulai gak usah repot-repot. Iki mang duwe ape melok aja ya aku pepok sediluk tok. Sing iki mung sore yo lah aku Brek, berarti awakmu aku bar kanggo nemang terus mangkat. Aku sing lan batinku aku ren awakmu lu mbok gaekno dhewe ae, Brek. Nek kuwi kan alam.
Jelly. Lah ya jelly drink. Adem. Yo. Wis gak tau mlebu rene, mlebu pisan jembar. Omahe. Iki sik kosong. Berarti lagi dianu iki ya. Lagi di Oh. Wis pemirsa yo kaya ngene. Ikut dilanjut meneh enek Bas Bandi. Roti. Halo guys. Ketemu lagi. Dipotong simpan kayak imbus kan? Iya kan ada imbus sampai ganti baju gak sih? Kayak itu. Iku Mbak Yune pemirsa. Dadine nek petho yang paling seksi. Paling seksi dan sangat-sangat pede koyo mae pemirsa ya. Oke. Iya. Ya kok ngono lah wis jenenge menungso. Loh, pemirsa bodo amat, yang penting awake sehat. Wis wong ngomong apa sing penting awake dhewe ya lek ya. Lah kae. Kae Mbak. Ora tau sapa omah ya lek. Iki mang lagi mulai yo langsung plecet wis anjal meneh. Mae ditinggal karo anak-anake soalnya arep golek tabung gas buat stok nanti malam. Hati-hati di jalan. Iya. Halo juga. Ya kaya ngono ki bapak ya nek kantor. Iya. Oke. Mendunge peteng, guys. Mendunge kaya ngono. Ki soalnya mae yo ana wong laktor. Jadi gantian ngirim wong faktor. Wah, deres lek. Udan lek. Ayo kabur. Udan pemirsa. Ayo. Mae ketoke tak buka. Engko nek udanan. Oke. Ayo. Walah manuk prit. Delok aku nguraki ngono kae le. Ketok piye? Oh, gluduk. Ayo wis ya, Assalamualaikum. Wis bar. Dan. Ayo. Ora enak pemirsa. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi anak wedok ora eneng. Dadine yo apa kuwi? Mae kayak enek anak wedok ya. Ki mau wis sampe lek mes aku wis melayu. Peteng pemirsa. Cek grimis lho. Grimis. Alhamdulillah. Nemok pelem. Oh, wis tak undhuhi wong ngene pemirsa. Alhamdulillah entuk ceblokan meneh kaya padha ceblok. Wis entuk pelem. Entuk ceblokan kok ngarep pemirsa. Duwi anak ning omah. Tak golek itu ngguri gak ana padha ndunge peteng. Yo kaya ngene mau pemirsa yo. Nganggo Mbah Martun. Jaluk dungane pemirsa yo muga-muga Mbah Martun ndang mari kaya seperti biasanya. Kaya biasane bendang iso ngarit bareng-bareng. Iso jagongan bareng-bareng. Wis pokoke yo iso
aktivitas koyok biasane lah pemirsa. Maklum pemirsa, kan paru-paru dadi krungu swara banter kuwi ya ndredeg. Krungu apa-apa ki apa nek roh gluduk wis malah medeni. Dadi ki mang udan dadi make mbelek mes bluwayu ki mang lek mes tak tinggal dhisik soalnya make mikir gendenge tak buka pemirsa karo cendilo. Iki mang wis tak tutup. Wis tak tutupi kabeh. Wis pemirsa, wis kaya ngene iki mau yo. Pokoke sing ana ning ndi ae dijogo kesehatane. Aja ngantek lengah yo pemirsa soalnya iki cuacane iki cara mono wis tekan omah. Oh, bature padha seneng ra kaplas. Apa? Apa? Astaga. Seneng enek udan ya ngono kuwi. Lho pemirsa, akhire ya. Untung mak wis tekan omah. Dadine gak sia-sia nek mak mlayu saka dok talang mlayu muleh. Soale gar sedelok wis deres. Iki mau ya urung arep eneh pemirsa. Dadine iso apa-apa. Keleme mak gak enek. Kok nek iki. Wis kaya ngene pemirsa ya udane terus. Deres.